Lagune nemen sik nih kanggo dulur-dulur dari keluarga besar dari Mbak Triwahyuni. Lagune. Ayo sini Mas ke belakang maju. Yang ada di belakang sana, monggo kula aturi pinarak sini. Wih, dulur-dulur. sini Wih, banyak berondong Wih. Mbak Wi, kamu gak kebagian berondong loh di situ loh. Makanya kamu kesini biar kebagian berondong Mbak Wi. Ayo, mbak-mbak yang ada di belakang, mas-masnya monggo pinara. Nyawisi, sini kita joget ditemenin. Pena elemu belenjari janji kowe teko larari. Sini Wi. Usahaku wes ra kurang kematiku wes popolan pas aku tolong jepok ketemu kowe ning dalan kowe konangan kendaan. Sini dong maksudnya maju Purbayo. Boyo campur sari. Mana lagi Boyo temennya? audio sound system. Ayo kakak sini maju. Serang foto di jantung. Oke. Di belakang. Oh ya. Yang mana? Ayo. Tarik Wi. Ayo mana sini? Sini kakak. Ayo yang mana? Ya sampai bawah Wi. Pak RW. Goyang. Jogetnya gimana? Kita goyang lagi yo. Pak Yasir ayo. Jalmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia intine nanging opo
aja ya. Iya. Oh, dua-duanya. Boleh kenalan gak sih kakak namanya siapa? Kurniawan. Oke, Mas Kurniawan. Dari QC. QC Persada. Oke. Ayo Dwi. Grogol. Mboten napa-napa loh. Kula nggih belajar.
sesek moto. Gubuk Asmoro Mbak Dewi. Ayo joget. Monggo pinara ibu, keluarga besar dari Grogol, monggo. Nyanyi ke Mbak. Awe temiyen tumeka saiki aku pokae kepatrito wayah wengi nganti kakatrino. Pak Dejo, Pak Dejo, kaya gedhi seleh kene ngono Pak Dejo. Ini duitku 100 nih, ada lagunya ini Mas. Pripun? Mia suwana sing sumuk. Nggih. Imbang ono katresnanku. Imbang ono katresnanku. MC ini gen duwe gawean. Aduh. Saben dina mung ngalamun merwakane mawon. Oh nggih. Niki ditelas riyen nggih Pak De? Telas kiringin nggih, Telas Mbak. riyen. Nggih bar niku mengke terus imbang ono katresnan. Nggih, siap. Niki Matur lagi sembah nuwun nggih DP, Pak De. Mbak. Niki lagi
lagi DP nggih Mbah. Mangke angsorane nyusul. Oh tenang wae Mbak Dewi. Pokoknya nek kene iki ora usah kuwatir, apalagi ini Pak Dejo. Monggo Mbak Wi. Sampun katur nggih Ibu. Mak piye Mak? So, nyupur boyo. Nangis sajroning batinku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu harak rasa aku kudu sambat karo sapa ning pucuking tresna balung mongko bebasane mung katon sliramu wae. Enak tenan ta Purbaya ta? Enak Pak. Kayeng tenan ta Purbaya ta? Bayang. Makin asik ta? Enak Mas. Nangis sajroning batinku nalika sliramu apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun rina lan wedi Bagus ya. Tahu tono windono tak anteni nek kudu eklasno balung
minangka bebasane mung katon sliramu wae. Monggo dulur-dulur semuanya. Ayo tadi mana bodi? Iyo, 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 iyo. Yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk sliramu mesti tak ciwel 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 lah ciwel. Suwardi. Ayo dianterin aku ke Pak D. Ayo. Gendong Mas. Gendong. Gendong. Mas Agus. Gendong ngarep Mas. Gendong ngarep. Dal, kowe siap digendol ora, Dal? Ayo. Yuk lanjut. Jan-jane monggo Pak D Suwardi. Yo. Iyo iyo lah. Iyo iyo lah. Matur sembah nuwun Pak D. Nyukur boyo putra boyo lali yo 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 yo. Pak D Suwardi monggo. Pak Bejo mangkel aku mangkel yen kepethuk sliramu mesti tak ciwel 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 lah ciwel. Asik banget. Bude. Kelewatan Bude. Kesini Bude. Kelewatan. Oh iya. Layar okes. Namanya siapa Ibu? Namanya siapa? Ini namanya geng apa? Oh Mama Rempong. Monggo Dek.
Janjane kowe no Sampun ngatur pambututan saking panjenengan Bapak Suwardi. Perahu layar bersama Nyumpur Boyo. Ayo dulur-dulur semuanya dari Gang Kinur. Siap, monggo derek kantor. Yuk dulur-dulur semuanya yuk. Kita ramaikan, kita goyang bareng-bareng yuk bersama Nyumpur Boyo. Yuk langsung digerok kok. Kita goyang bareng-bareng yuk bersama Nyumpur Boyo, Putra Boyolali. Irahmu matrai sopuru
Yuk dulur-dulur semuanya, dari ibu-ibu, dari Ganti Nur monggo, semoga kula aturi jumeneng tentunya bersama Nyuper Boyo, Putra Boyolali. duet kok. Ora dhewe ya, Mas Agus duet monggo Mas Agus. Ora apal kae.
Monggo Pak Tejo. Dan dulur-dulur semuanya monggo. Ayo Pak Tejo. Monggo. Masuk. Nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari yen sira kang bisa nambani. Pak Tejo. Pak Kijo ora gelem kok. Hah? Ora gelem nyawer entek ya Aja semangat bagus tresnaku iki bisa layu. Iya iya ora suwe aku balik bisa sumanding ana ing sisihmu. Mangga budhe ajeke boten kesel. susah mong kangen sliramu. Pun saya dereng lagune meleh niki napa meleh napa Bu? Oh semu ditagih neh Mas. Oh nggih suwe ora ketemu Iya aja sepanjang wong
alun-alun Nganjuk. Ya kene ati-ati kabare ana mong itu ning beso bisa nyambit siramu satu Mbak emang Bude merak rame lho Bude Mbak Manten gak bawa duit jenengan sih kok. Ono tak anti-anti pan kowe bali majae dae wengi udah ngajo iki jangan ning ati opo kowe ora ngerteni kowe tak kangeni nek alon-alon tak goleki terminal stasiun tak ubengi senadyan setahun tak anteni tresnaku Lali tenan tose karo janji-janji disekseni lampu alon-alun iki lali tenan tode karo aku iki neng terminal stasiun gonku goleki Dek lanang ayo Munggah. ayo toh Ya, aku salaman dulu ya. Ayo Bu monggo. oh tak anti-anti kapan kowe balik majae dae wengi udah boyolani sumilir angin padas juga kangen hati opo kowe ora ngerteni kowe tak kangeni Pak kok dereng Mbak Ena terima kasih lali tenan tode gonmu janji-janji disekseni lampu alon-alun iki lali tenan tode karo aku iki Gimana Mas neng bonus terminal stasiun gon spesial buat kedua mempelainya satu lagi Mas Yanto Pak Desukiti joget malih toh Pak digoyang dulu. Monggo. Mbak Lungo tak anti-anti kapan kono balik majae dae wengi kuda boyolali sumilir angin wadas juga kangen hati opo kowe ora ngerteni kowe tak kangeni lali tenan tode gonmu janji-janji disekseni lampu alon-alun iki lali tenan tode karo aku iki neng terminal stasiun gonku ngenteni
Ampun katur nggih Mas Makasih, Mas Yogi Amir, ya. juga Mbak Terima kasih. Triwahyuni. Untuk keduanya makasih. Bagi duit. Go! Say! Hai, minta duit, Hai. Oh! Jangan joget. Jangan joget aja. Sawer dong, sawer. Urip sun lagi ketiban lintang, gemerlap cahaya sinare terang. Dasar nasib sun ora kejagan, didemeni ning juragan empang. Duitnya mana, Mak? Mana ini? Mana setoran sini? Oke, cepat doang. Rasa senang son ora kejagan,